padha gulangening kalbu ing sasmita amri lan di aja pijar mangan nendro ing kaprawiran den KSD pesunan sariraniro sudanen tahar lan guli Kudi Maeso Kusumo Kabiye Kang Kakang Sardula Kencana. Wah, Yenono Jalma, Jalma menungso Kang. Perlu awake dhewek kaya ngene iki yo padha bingung. Padha kemeng di. Awit apa ana? Apa ana Sardula ki seduluran karo Maeso? Yo ora patu diyen disawang. Iya, Kang. Yo kaya long leng nyang se so wayah nyok wayah nyolagyo so mara ri going puri muktiyono sirman do sekaring kis ma jaladri kapitaning Surya tining wang ko sumembur sumembur saking sariro risang sekar narendra salelo alelo risang sekaring narendra sukmeng nolo.
run sedya asmara dewa dewa taning dewa taning sukmeng no lo saliro madibyo dibyo jaye sang noto ngendiko Oh.